kene ya. Mane nang kene. Tak mane nang kene iki, sapa iki, wong iki. Kita umpetane kan ra ketok. Men. Kurangan keplakane wong iki. Kok ketak ngono iki. Tadi sapa sing rusak kok iki dhewe kok. Ketemu antem iki ora iki. Teni nang iki. Rusak piye? Ndak ra padha-padha golek pangan aja nang kene. Liyane aja rusak regane kancane. Ya ora rusak padha-padha rego kok. Ora rusak piye? Kene iki lahane nyong san ono lahan-lahanan. Saiki arep piye karepe? Arep piye? Glot, arek glot yo sik sik. Ayo! Mas aku sih gelem. Ngerti pora Sri karo Ipake ngerti pora. Ana opo? Ngerti kok. Dona ngopo kok kaya masak. Ki akeh bocah ki. Dona ngopo asline ki jan. Barane rusak kuwi. Kene iki lahane gonyong. Ngono lah. Jarane tempat bocah. Wis nyong bingung ki nang ngopo jan mbok sing apik ora nyoba padudon kaya ngono ki ora patut dirungokke tanggane ki. Ki yo kene iki lahane temen. Tapi medrene nyong. Ki mlebu anyaran ora permisi ora apa. Karang anyar ku bebas lho Ayo bebas yo bebas. Kosek sing jenenge rezeki ki wis ditakir karo Gusti Allah. Kudune Ora kaya kono kuwi. Sampeyan saiki bali sik. Ora kosek yo kene rapuhi kene. Ojo ngenteni. Wis saiki sampeyan ora nek bali, jono barang. Wis ojo emosine ae ya. Opo arek njaluk BLT? Halah, omahe kramikan kok ngono gelange gedine jamak, sing siji yo nganggo kaya ngono kok njaluk BLT. Mbok disyukuri wae to Sri. Samanke kok ngono temen. Ya ora ngono yu. Sampeyan oleh BLT. Wis di motor kok ngene oleh BLT lah, ya ora di motor. Nah, saiki jaglok rego gulae 17.000, beras 15.000, lengo 14.000. Aduh, 50.000 kok ora ono nganune ajine. Padahal sing golek kasih mentelik kok ngono kae. Jal kok ngono. Kok kaya ngene yo ora oleh BLT ya nyong ya rada bekah bekuk ya. Alah Sri, kok yo koken omong, mbok yo wis disyukuri ya itu seperti sehat, waras slamet, diparingi panjang umur ngono. Mangkal BLT barang. Sama ngono. Mendung kok ngene kumbahane oke po. Gane rak kapan? Opo katon ngono ki jan. Serune ra boleh merdu temen ora ngajak ngejeki. Kae Sri kae omahe kramikan gelangi gedine jamak ngono kan njaluk BLT perang sini-sini to ra patut to nek didelok kok ngono ki Oh ya yo nyong ki ngumbahi nganti semplak kabeh dilakoni kabeh dhewe wis rondo anak telu kok isih isone njaluk BLT kurang opo jan ya omahe kramikan ngono Karang. gelangi gedine pol njaluk BLT Andre. Kang balik sana Andre. Kang kene gak butuh masalah belas kurang kan Oh, no. aku nane murah ya Oh, murah. Wis nek argon Wahid Wah, jauh.
Delok. Ye, apa arek Magicom? Piro regane luwih murah saka Mas Wahid. Murah jauh pokoknya. Nek ngon sampean karo ngon kae Mas Wahid murah ngon sapa? Murah gonyong. Domongi wit mau wis murah nggon iki. Wis iki mau kok isih. Iki asli to? Koyo asli. Kosmos asli ngono. Oh. Lek gawean Cino kae kan. Murah. Ngomongke asli. Kualitas toh. Wis tak juga kiai. Yo. Yo ndak oleh opo kan? Are jelas. Ono. Nek ndo piring jane. Kan? Sama kok wis aku apa karo Wahid kok wis bareng. Gawe aku rae. Bodolan. Iya, ayo. Piye? Bikin nang kene iki do gelut wong loro kuwi. Iyalah, gelut piye to? Rame banget kae. Pelanggan yo. Oh. Ya Allah. Ramene jare meni kae. murah ngon piye to? Oh. Siji meni murah sing kae. Sampeyan delon. Sapa wong telu ki? Ayo luru sing murah wis menang to. Joan Wahid apa Anton? Ayo bali kabeh. Wis, rasa do umrah milih ae. Yo, ayo macine sik. Ayo tak milih. Nek butuh piring yo. Ini pecah kabeh. Ono Magicom kan? Magicom gawa Sri kan. Di iya, ngetek-ngetekake nek sampean piring cendok. sing miyako ya. Tenang ae, nek gonyong ki luwih murah. Timbane ngono sik sapa Wahid. Wah, larang. Sik kan, yang tak takon. Iki mingguan apa 10-an dino? Arak minggon apa 10? Hanya tak 10 dinoan ya. Yo, akeh 15.000 ya. Iki kacek piro to kan? 10 harus sesasi ki Ya kan. sasen ya, rada anter ya. Kaceke 5.000 dhewe. Sing bayar ki anter ya, Oh, ya. Minta sesasi ae kan. Kasen. Oh, Yo. hanya sesok Ayo, kaleng. Kayak aja kelalen Sri ya. Ya Allah tak jaminake gelangi yo ki. Siap. Yo. Iki si 12 murah. Sido alat nang ngene dhewe, terus Terus rondoke naik. kan ajam. Naik. Oh, iki nyong tok sing ora BLT nang kene iki. Apa iya? Iya, Samang nyong- kuwe. Nyong duwe gelang, ora apa-apa. Oh iya. Bayar. Wong ngono arek njaluk BLT kan. Samang oleh BLT. Wah, ya mesti kok rondo. Bodone nyong ora oleh dodol kene aku. Wah, nyong nek kesuwenan iki ning sudah punangan Wahid ah. Tak lunga ae. Ya. Ya. Habis lali ya. Yo. Tak catet Ini kuwi kabeh. ya. Medre. Nah, gal barang. Alah, opo ki? Wah, iki gara-gara Anton. Iki kok sepi temen ki donan dia kaya kuburan ae kok ya. Dan Yu, Yusri, tarian Yu. Wonge lunga piye duwite. Yusri. Ijuk, tarian Ijuk. Hei. Yu. Oh iya. Pira? 7.000 le Yu. Oh iya, ya. Jangan nambah ora sama. Ora ste. Ora. Wis ya. Yo. Yang kurang pira? Kurang ping 6 je ya. Ya. Suwan ya. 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 Yuk Pak. Yuk. Tarian yuk. Ya, tarian. Pak, tarian yuk. Ya, sik, Emak. Ya. Bengok-bengok seru temen ngono apa ngono. Pira kaya? 10.000. Ping pira? Iki kurang ping 12 sampean ya. Yo, kakek temen to. Ayo senten ho gawe catetane cara tambah ora ki ono umpreng anyar payung Kusik nek rada nganu sik. Oh iya. Toh, ndek iso pesan payung gedhi. Ya tak tulis ya. Menan lho, nek larang-larang. Ora Ya. tenan murah ro, Yo. Ora mlebu sik. Ya wis tak rono-rono kowe. Ya. Wong kok dadi iki metu duit tok, ora do gelem nambah. Iki jan. Mesti das enekan ki ya. Aduh. Kang, opo kok kita bingung kok ngono ki, Kang? Iya. Kok le melas temen. Piye nyang nariki kok metu duit tok ora do gelem nambah meneh. Ki do priye ngono jane ya. Pas sama ora ngerti, wingi ki do njukuk nang Anton. Oh alah. Anton Medri anyar kuwi yu. Oh. Walah, Regane iya. yen samangke luwih larang. Ki murah Kang. tenan yu. Yakin paling murah ngono kuwi. Kang tak kandhani. Nek kacek 1.000 500 ki mbok ki tetep pindah ngalih. Iya ya jan Lah ya. samangke luwih murah aja kaya. Kali ini ngono. cukup mon Anton piro? Njukuk ono maci, ono gelas, ono sing Magicom parah kae serius kae. Oh, asal. Nyong
njupuk panci barang. Oh iya awas kene Anton iki ketemu. Kang ora kok ngono kowe, Kang. sing Ora yo. salah. Ha iki rebut lengganane kok. Ora carane kok ngono. Luwah yo Kang. sok ketemu. Ya ora, kebrukane yo rezeki tenang. dhewe-dhewe, Kang. Wis luwih Anton golekane ketemu kebrukane. Nanti Anton iki wadine awas engko. Yuk, ngagetake sampean nggih. Kaya maling iki ayo nang opo sampean ki? Neng ae sampean nyengkek ngindum Anton liwat ya Kok nang kebrukane. yo kaget ya padha kaget kok. Wah, Apa? apa-apa. Jantungan nggih sampean iki. Presake ngisuk nang Pak Wiwi. Awas ketemu ya. Ki apa to, Kang? Ndak gunane pahit yo. Nek tensangan. Tak nglipir rono. Ojo omong lho. Yo. Nanti ayu Anton ayu rapat kene ya. Nanti. Iki kok opo to? Yuk ngenteni Anton yu. Sama saya kesini. Tak kepruk Anton nggih. Nah. Kae ngapriye, Anton ki pintu sing aku. Oh, anjen kurang ajar bocah liwat buri. Nanti yu wong yu liwat. Ketemu genang kudu kowe. Oh, Apa jarak boleh. ketemu gerak gelene. Tak Kok kepruk kanyo? nah yu. Kanyo. Wah, nak Pelanggan golekane pun ku. aku kuwi. Nanti ya. Anton kan danane angel kok yu. Nanti wong ayu liwat di mau yu. Yo pi. Oh, iya. Awas gua ketemu antare nandala kepruki nandalan kok. Ya aja gelut nek. Walu, Ya wedi Yu. ah. Pancen Anton rodok aneh. Oh, nakal Samane kok ngawur. ngompor-ngompori ngono lho, Sri. Nah, Ya ora, ya maksud iki mbok aja ngedunake rego to wong braya nyambut gawe. pancen tandarane angel. Aja gelut wegahnya nek gelut ah ya wedi kok. Kok entenane nang kono yu, golekane yu. Entenane nang kulon Ya kono wis kae, ah yu. kono. Bali. Yo. Turun ayu. Mendre. Yo. Mendre. Indri ya kae. Yo. Yo Jom. Hei, Pak. Yo yo. Indri kan Indri. tak maksane bayar dhewe ki. Kok ayo ngangsur. Kok tak ya? Panas sasi yo. Durung ana sekolah dina to ki? Durung. Maksudnya ora nyicil to? Ayo nyicil ora apa-apa. Ayo. Hanya tak titip bae 5.000. Yo, Kakak nanggonyo wis mangsane bayar urung Kak? yo kurung jane ya nitip. Nyong piro to kae? Dikitnya nyong piro to? Tangan. Oh, Ya. 2000. Nanggonyo khawake pora kowe mijikome kuwe. Tak titipake to. Menang wae kono. Oh, kok mau gitu, Bang? Ah, oh, aku cukup kok anak omainyo. Mau piro yo angsurane kowe? 2000. Yo nyong. Lho. Ngonyong. Yo. Yo ora piro kowe? Aku kasih 5000. Oh, pancen sikak nek deton mah nang kene Meneh. meneh. Kawan Nang kene meneh. Iki karepe iki. Wis tenang. Ora sampean ora sampean. Ora tetep urus ki. Ki piye iki karepe iki, Jo? Sabar wis kamu Yo, ngono. meneh. Jo. Jo, ora piye-piye iki. Wis ora piye-piye iki. Oh, awas. Ora kayu to, Dek.